Buta tata katiwisaya Indriyaksa Suramaruta Pawana gana maragana samirana lan warayang pangga bayu wisikan magulingang lima tatap pemuda rangsang mbah dadine Yeah. segara banyu putra saka
mampir simbah ae grandong musuhe para kiai gone mikir nganti bantoyong nelong sosak jerone ati Oh. Wis bar wae yo. Cekel jagone. Kowe iki kok goblok men to. Goblok piye? Jago mbok cekel kaya jaluk bar karepmu piye? Jalukmu piye? Lah iki Jago iki lho cekelan. Urung mbok cekel jaluk bar karepmu piye? lah nggone samene tok lho. Lah kene. Gane samene disyukuri. Lah aku yo kesel wis ana. Kesel urung mbok cekel kok kesel kowe. Cekel dhisik kudune. Cekel sik. Lah pundi duitmu ndi? Iki. Ora ono kok. Ya. Iki kari rokok tok kok. Lah udut tok wong jago yo dian duit. Mosok jago dian duit. Iso. Ayo. Ajak tenanan kowe. Tenanan. Oke. Cak. Ripo totokan? Lho, bayar tenanan kok totokan. Iki dibayar tenanan. Modar kowe. Apa? Janjine ora tenanan nek. Kowe iki piye to? Janjine ora tenanan. Ning kowe dibayar tenanan apa tok-tokan? Tenanan. Lah ya rek ngeyel kowe. Kudune tenanan. Yo. Apa? Ngajak tenanan yo tenanan. Age peglek apa kowe? Ngose. Apa? Iki marahe iki sing pareng kemarahe angel ki apa? Apane? Lah iki duwite mbok jipuk wis ana. Wis tenang wae kok ora metu dhewe duwite. Kok duwite metu dhewe. Wis tenangno wae. Tambahi Pak Bu. Lah, wangkemu lho. Apa iso nyekel kowe? Alah. Nata patali ini bobrek ngono lho langsung. Mosok nibone telat ngene. Yo. Ngemesno. Nibo yo nak brek mosok nibo golek nggone. Yo ra entuk. Ayo. Diweki sithik. Aja kelimbahe. Piye? Kene. Kowe genti kok malah glendah wis salto ya. Kok
Aduh. Lah apa? Oh gak golo berarti. Wow. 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 Lah jare gak golo, macan. Gak godane berarti. Iso apa ora kowe? Hewe tuwek. Hewe kena asam urat lho iki. Kowe pel apa? Oh iya salto. Asam uratmu umat gak apa kowe. Udah mbok leh apane lho iki lho paten. Peneng ndi? Apa nanti? Lho, wis salto rek balik. Iya. Lho. Kaya aku mau lho. Piye? Oh, matane. Timung ngono mbok pamerno teko Karangrayung lho. Iki Ngisin-ngisini wong lho. lah kok iso ngisin sini lho. Kene, Trimo ngono wi. kowe iso. Dia. Lele. Iso apa ora? Kowe ping pira? Ping 5. Apa aku iso? Lho. Kowe anggere iso disawer wong kene. Kowe anggere iso disawer wong kene. Tenan apa ora? Iya, tenan. Iya tenan. Iya. Aku wis dibisiki soalé. Bisiki sapa? Bisiki demit kowe iki. Iya. Bisiki demit. Wis tenang kok ora disawer. Iso tenan apa ora? Malik. Wah. Iya. Kok iso kon salto kok malah ngene wae. Saltone iso kapan? Oh njaluk donga. Nyembahmu iki kakean kok. Selamat. Oh selamat. Buat sok sisan wae kok malah. Lah yo nek ora selamat kuwi gobloke lho sapa wong-wong lho. Oke, sampura. Dah. Ais siji, loro. Wah. Kayak elek kok iso. Celutak lho. Kuwi mau salto pindho kemaki ndi mau sing nyawer. Sing nyawer di. Oke. Kasihan deh lo. Ora ada sing nyawer yo. Tambahi. Yuk dilosno. Losno. Kono lho rataan ngendi blindes truk. Mrono lho engko eneng. Ana. Iya. Ayo kono kencegat. Yo. Nya. Di sita wis burung. Pokoke. Nah. Pak D cegat riyen nggih. Nggo salto nggih. Tamar nyawer diteni kowe. Sapa sing mbok incip? Kae lho wonge lemu rambutnya brekele kae lho. Kebangetan agak nyawer Lah mas. iya. Ket mau ngerti aku guyu. Ben ro saltoku ning kene. Paling seneng karo kowe. Yo. Wih. Asik. Lah piye? Yo genti kowe mosok aku tok. Ganti aku. Iya. Nya. Oke. Wani pura. Salto sak keselmu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ademen. Waduh. Dah. Lu mari. 10 nak 5.000-an 50.000. Atur su. Koprose. Ya. Cekelno. Alhamdulillah.
Pokoke bar koprol nyekeli duit duwe lara sirup. Entuk 100. Heeh. Aku ya padha wae entuk 100. Rene ana mobil ditabrak kowe kok. Ning sing koprol sing ireng karo sing nganggo batik apik sing nganggo batik koprole. Lho. Apik nggo batik ya, Sing apik sing nganggo batik. Kowe marahi kok ora apik. Heeh. Nek tak omongi. Piye? Kowe ki tuwek. Ya, Umurmu meh 50 lho. ya. Nek ceklan duit ora pantes, pantese sing nom. Ngosek. Konsep piye? Pakde, mati sing wae. Nah. Ki mbok dik. Koprol. Oke. Iki kono kene koprol nek sing nyawer ning kene. Iki lho kene. Donge aja nang kono, Bu. Lah kene. Nang kene lho, Bu, ngene. Masa nyawer kok kode pipis ning kono. Lah piye? Lah nang kene ciu to. Biasane nek nang nggonmu ngene bojomu ambu ya. Dalane to. Alah. Ulang ke. Oh alah lele, koprol kok ora tenanan yo ora entuk duit. Oh, wong ibuke pinter kok. Lah kuwi koprol kowe genep ping 5. Lho, 50.000. Terus. Piye? Kebangetan. Apa? Ripai 50.000 bareng aku 2.000. Oh, disyukuri. Sing mburi mana? Ah? Sing mburi mana? Mana? Tenan iki, Dik. Tenan. Wis to. Mosok jenengan mana, Bu? Jawabane. Saestu. Matur suwun iku. Lho, mana tenan to? Ndok bebek to? Ndok bebek to? Heeh. Lah iya. Biru. Iya. Kandhani wis Apa tak ta? omongi blak-balik to. Piye Nek nah? kandhani ki wong tuwek. Heeh. Nek nyekel iki gak pantes ya. Pantes sing nome pantesmu 2.000. Kowe anggere nyekel duit nakal kok. Payumu gunung buta ae iki. Masa 2.000 tok iso. Ya Allah. Nggih, Bu. Matur suwun ya, Bu. Kowe pira? 20.000. Ora apa-apa, gak apa-apa. Lah kowe pira? Aku entuk 50 tok. 50 tok. Lah, ampun, Pak, ampun. Ampun, Pak. Ampun. Pun, matur nuwun, Pak. Kowe ning kene kayake balamu kok akeh. Sing akeh. didikake kok kowe terus. Aku wis tuwa kok. Lho wis tuwa. Iya. Wis tuwa balamu akeh. Balaku sitok ning kono tok wae malah guyu tok ae di wong etama mau. Wong ilang ijolno pecah paling. Lah iya tok ya ngono. Pecahan kenteng. Tak tambah saltone. Ya. Setepe umat nek iki. Setepe umat. Ana duwe penyakit setep gorene. Lah apa kowe iso glundung kaya ngono lho? Wah, aku penak jundit-jundit ngono kok kowe glundung. Lah perkara aku entuk 2.000 tok. Lah mau dikai tambah 50 to, Rek. Yo, makasih, Bu. Matur suwun. Ayo. Ayo nanti. Wes. Ayo. Wis, nah.
salto pisan 10.000 ki pindho gawe cepet. Oke. Salto rasa klemat-klemet cangkemmu. 20.000 ngenyang. Wong ya bersyukur dah. Wong wedok ngono kuwi. 1, 2, wis. Ping pindho tok. Ora iso. Hapus baleni. Hapus. Ya. Ayo. Kuwi tenanan. Kuwi ana ndoke pura. Ketoke ndoke mbok dhilikno teh. Desor, wes, tutup. Wes tak omongi. Kowe pengen sampe blik ora? Untuk sampe blik ora? Bilai topik wali dayo. Wes, Jadi mangap kowe mangap. Mangap kowe gede. Ya bengkok duit ya. Tak kilik bumbu akali. Nesu. Para rawuh kakung, kula aboten ingkang satunggal abekten mekaten menggah adat Jawi nepeng sawung sampun kepareng paripurna.